ini kita mundur sedikit ya ke dasar hukumnya. Sebenarnya ada masalah yang sudah diatur Allah di hukum yang pertama. Terus ada yang diatur negara. Terus ada yang diatur oleh adat. Jadi misalnya ini, goncengan wong wedok iku miring tambah gagah. Upama ana sing megagah, sapa sing ngontrol? Perlukah yang ngontrol itu Perda? Perda Kabupaten Mojokerto, Kota Mojokerto dengan ini melarang wanita gonceng begagah misalnya ngono. Perlu tak gak negara melok-melok? Jadi tolong ada hal-hal yang sebenarnya masyarakat yang mengontrol, Mas. Kalau pencurian, korupsi harus negara menangani. Soalnya nek masyarakat sing menangani diobong wonge. Didik-idik lah ngono. Maka ada yang Allah mengatur yang namanya ibadah mahdoh, ada yang negara yang mengatur, ada masyarakat yang ngontrol. Nah soal goncengan mbok cukup izin nang masyarakat. Jadi masyarakat ya kudu izin lah. Masyarakat saiki ya gak iso ngontrol. Gak iso ngontrol, ngambung tangani wong ya gak mikir-mikir. Mulane aku kadang-kadang diambung tanganku kadang-kadang ya sedih. Kon iku salah paham ta ya apa nang aku. Wong kon Setia Novanto ya kalau bono pesantren yo nganggo serban yo nganggo peci yo kok ambung tangane. Mari ngono ditangkep terus nabrak cagak listrik. Haritanu ya kok ambung tangane. Jadi ya apa sih ukurannya masyarakat iki? Ngono lho. Jadi Anda masyarakat harus punya daya kontrol. Kalau masyarakat tidak punya daya kontrol, tidak bisa. Misalnya soal LGBT ketbian ya ono gemblaan di Warok Ponorogo, ono mairil di pesantren, gitu. Ono mairil di pesantren. Jadi lanang seneng lanang, kadang-kadang gurune seneng murite. Terus maring ludruk wedoan. Ngene kata? Wedoan aku anggitmu karo ta? Aku ya nonton ludruk biyen cilik aku. Mari ngono Gambus Misri di Jombang, milik Kodim waktu itu. Gambus Misri ya wedoan, cuman lagu Melayu dan pakaiannya pakaian India. Terus dadi lagune Gus Dur iku, selamat datang. Ngene kami ucapkan. Ngene lho. Iya, terus tadi ya Rasulullah salamun alaik. Lah, alhamdulillah lagu itu dari lagu wedoan ditransformasi menjadi lagu selawat. Meskipun harus diakui iki biyen asal usule lagu Gambus Misri, lagu Gambus, iku duduk lagu karangane wong selawat. Kudu disebut anune rek apa nasabe karo rawahune gak oleh gak disebut ngono ya. Nah aku yang ngerti ku tapi lak bedane nek biyen ana wedan tapi lak gak rabi rek. Lak gak sampe rabi ya iseng-iseng tok titik ngono. Tapi gak sampai rapi lah saiki sing jenenge LGBT ini kan menuntut keabsahan untuk nikah, untuk anggar. Gitu loh Dek. Ini yang Anda gelisahkan ini kan soal kebolehan untuk nikah. Nah kalau saya masih bersikeras, negara nggak usah ikut-ikut soal itu asal masyarakatnya kuat. Ya kok isin-isin lah. Ya apa carane? Kalau nek saiki kabeh lanang rabi karo lanang, wedok karo wedok, utawa nek luwih bebas meneh hak asasi manusia, rabi karo wedhus. Nek diterusno ya, hak asasi kok sak karepku kate wedhus, kate cagak listrik, kate apa, sak karepku. Kalau diturutin hak asasi enggak ono batese. Yang disebut hak asasi manusia. Aku takon, manusia duwe hak asasi ta gak? Gak duwe. Apa manusia? Wong gak nggawe dhewe yo. Rambutnya gak iso nggawe, irungnya gak iso nggawe. Dia tidak punya hak, dia hanya punya kewajiban aslinya. Kalaupun dia punya hak, manusia punya hak, itu hanya pinjaman dari Allah. Manusia tidak punya tanah, itu hanya sertifikat negara, tapi jajannya wae Gusti Allah. Nah kesadaran ini yang hilang sekarang. Zaman Mojopahit gak ono sertifikat tanah, zaman Mataram gak ono sertifikat tanah. Saiki gopo kabeh. Cina ngentek tanah Jawa Timur sesuai Gresik, Mojokerto, Lamongan entek kabeh. Karena kita punya sertifikat. Dulu ndak ada sertifikat, kan gitu. Jadi kalau sapa misalnya Raden Wijaya diberi tanah tarik itu bukan karena tanah itu miliknya Singosari ya waktu itu ya. Ya.
Itu bukan karena miliknya, tapi kono lho ono lemah api alase ku api genat tanduran. Ngono tok. Miliknya milik Tuhan tetap. Cuman kenapa sekarang ada tanah milik keraton di Jogja, di Solo dan seterusnya? Mergo negarane wis matok-matok dengan sertifikat. Akhirnya kene lho nek kene gak meng-HI dengan sertifikat, engko dadi colong uang. Anda tahu kalau ke Jogja, Gedung Agung itu milik keraton, dikekno negara, tapi negarane gak matur nuwun. Kantor pos itu milik negara, milik keraton, semua. Ambarukmo, stasiun Tugu itu semua milik keraton, dikekno nang negara-negara ini gak matur nuwun. Semua tanah UGM itu milik keraton, dikekno, dihibahno, tapi UGM gak tahu eling dan gak tahu matur nuwun. Gitu loh. Maka janjane iki semua untuk semua asline, tapi mergo kono ngepek kene akhirnya ya kepeksa ngekek pager. Ngono rek. Jelas ya? Dia Mas ya. Jadi kembali ke pertanyaannya tadi, Mas Islamnya apa tadi? Masalah LGBT diungkit. Nah, LGBT sebenarnya kalau saya masih ngeyel, mbok ndak usah ikut-ikut negara itu. Biarkan masyarakat yang kontrol sebenarnya. Gitu loh. Soalnya nek diterusno nek rabi musuh rabi oleh lanang-lanang wedok-wedok kan gak iso diterusno negara apa? Peradaban ndak bisa terus. Karena anake kok. Wis saiki aja meneh kok LGBT rek. Apa jenenge iku nek sing gak mangan daging iku? Vegetarian. Vegetarian itu baik, tapi nek diterusno sak donya kabeh wong gak oleh mangan daging umpamane nek di gaya aturan negara. Terus ya apa? Saiki wong korban lho dipersoalno. Pembunuhan massal, genocide, ya toh? Ini kekejaman massal seluruh dunia, wedhus-wedhus dibelai. Akhirnya wedhus gak oleh dibelai, oke. Gak oleh mbelai wedhus, gak oleh mbelai kewan, oke. Gak oleh mateni, oke. Simulasi, terus no. Wis, gak oleh mbelai PT, gak oleh mateni PT, gak oleh mbelai wedhus, gak oleh mateni wedhus, gak oleh mbelai sapi, gak oleh mateni sapi. Iso kok bayangno iku ya apa? Sapi kudu matek dhewe, kebo kudu matek dhewe, PT kudu matek dhewe. Lah, bek Mojokerto iku mblater wedhus sambrek. Ya entek suse bosok matek dhewe kabeh akhirnya dibatang sak unuke ndak bisa. Allah sudah mengatur. Kijang itu memang untuk dikejar oleh macan, oleh harimau, untuk dimakan, bukan kekejaman. Itu ekosistem. Enak endi dadi wedhus ta dadi macan aku takon. Padahal wedhus dipangan macan. Enak wedhus suket teki iso suket. Pokoknya anggar mangan godhong-godhongan lah iso wedhus. Nek macan gak iso mangan kejaba daging. Gak enak uripe iku. Ya nek jek enom karek nguber engko nek rada tuwek titik. Nguber apa? Mulane macan matek ngenes kabeh, matek dadi batang kabeh. Jadi Anda juga jangan kagum kepada kehebatan. Gak ono kehebatan manusia. Rumusnya tetap la haula wala quwata illa billahil azim ya. Jadi LGBT ya nek awakmu pedomane agama enggak usah ada larangan eksplisit pun. Anda tahu kasusnya Nabi Lut ya, kaum Nabi Lut. Jadi wis ta utawa gak usah kasus Nabi Lut lah. Mosok kon kate rabi lanang padha lanang. Iki nek dituruti kabeh suwe wedhus barang. Bayangno saiki wong rabi wedhus anake kira-kira ya apa ya. Nyenengno iku. Wong rabi manuk jajal ya apa ya. Nah wis iku nyenengno iku dadi ana manuk ndase wong liyane. Dadi memedi kabeh iki suwe. Jadi berpikir kewajaran hidup aja lah, naturnya hidup aja gitu ya Mas. Kalau bisa sih negara ndak usah ikut-ikut. Wong negara sedang ndak bener. Ahli hukum sedang ndak bisa mikir luas. Semua ahli MK itu seharusnya kan begawan-begawan, ya toh, negarawan-negarawan hukum yang tinggi tingkatnya. Bisa mengambil keputusan sing kayak ngono. Tadi ini negara nggak siap. Ibarat panganan lombok wis bosok kemirine gurung mateng, ya toh. Bahan-bahan mentah lainnya juga tidak mateng, gitu loh cuy. Ini negara memang harus diperbaiki. Cuman aku ya gak nafsu.
Aku gak nafsu atine aku gak iso ndandani negara iki gak iso rek. Meskipun aku dijaluk tolong aku mesti nolong. Ya. Tapi nek aku ditakoni cak nun iso ndandani iso gak iso. Gak iso. Kudu Nabi Muhammad sing ndandani. Kudu Nabi Muhammad. Langsung Nabi Musa tok kudu tempilingi tok kon. Gitu loh. Nek Nabi Muhammad penuh keikhlasan, penuh kebijaksanaan, penuh kelembutan dia iso dan punya kewibawaan dan dia pawang kemanusiaan yang luar biasa. Bayangkan Rasulullah itu memimpin Madinah tanpa kekuasaan, tanpa jabatan, tanpa sistem. Sistemnya diciptakan oleh penduduknya sendiri dan tidak aturan dari atas, tidak ada hierarki. Gak ono khalifah, gak ono rojo, gak ono presiden, gak ono zaman Madinah. Itu hidup bersama Yahudi, animis, Nasrani, Islam di dalam kebijaksanaan rakyat bareng-bareng. Dan piagam Madinah itu diciptakan tidak oleh orang pinter, tapi diciptakan oleh penduduk sendiri. Nanti kalau kadang-kadang nak tengah lampu merah terus sono mukhondes, yo duit tak kei. Kadang-kadang kalau diprotes santri-santri sing fakih, Gus, wong lanang nyerupai wong wedok nyerupai wong lanang itu dosa gede. Iya, dene sing kepengin, dene ora kepengin, dene ora kepengin nyerupai wong wedok. Ya ora kepen jerupani. Wong lanang wis ngerti-ngerti dadine ngono iku. Itu benten, wis ngoten pangeran kersane ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Walutan isqala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun. A innakum la ta'tuna ar-rijala syahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutim min qaryatikum. Innahum unasun yatatahharun. Waluton lan ngilingo sira Muhammad ing Nabi Lut utawa ngelingno sira tentang ceritane Nabi Lut mansuban di lafaz luton dinasabna biskur kelawan fi'il uskur muqaddarin kang den kira-kirano qablahu utawa muqaddaron sifate lafaz uskur kang den kira-kirano qablahu kang sedurunge lafaz luton wazkur luton wa ibdalulan den badal minhu sanging dawuh waluton apa dawuh isqala liqaumihi. Nalikane ngucap sapa Nabi Lut liqaumihi maring kaum Nabi Lut atatun al-fahisha. Atatun ana ta nekani sira kabeh al-fahisata ing barang sing jemberi, fahisha sing jemberi, sing jorok, sing elek. Maknane al-liwata tegese nekani liwat. Liwat itu nekani tiyang sejenis. Wa antum haliti sira kabeh tubsiruna iku ningali sira kabeh. Maknane transparan iku. Ayub siru tegese ningali sapa ba'dhum sebagian sira kabeh ba'dun sebagian inhimakan krono larut terjerumus. Inhimaku larut sing pun terjerumus dalam niku Arab nak darani inhimakan kelawan larut sing terjerumus fil maksiat ing dalam maksiat. Ainakum monotos ture sira kabeh bitahqiqil hamzah dan ainakum matasilisate nasil sing kedua ainakum wa idkhali alifin lebokna alif bainahuma antara hamzah dan ainakum alal wajhi ing atase wajah loro. La ta'tuna yektene nekani sira kabeh ar-rijala ing wong lanang. Kenekani syahwatan ing syahwat ing seneng min dunin nisa tanpa seneng wong wedok. Bal antum balik di sira kabeh kaum tajhaluna kang geblek sira kabeh kang ora ngerti sira kabeh. Kowe ora ngerti akibat fi'likum ing akibat sangka perilaku sira kabeh. Fama kana mengko ora ana apa sak utawa fama kana mengko ora ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Lut apa kecuali jawaban illa angqul. Kecuali ento komentar sapa kaum Nabi Lut akhriju ala lutin. Akhriju musira sira kabeh ala lutin ing keluarga besare Nabi Lut. Ahlahu tegese keluarga Nabi Lut min qaryatikum. Saking desa sira kabeh. Innahum satane kaum Nabi Lut iku unasun iku manusa ya tatahuruna kan sok suci kabeh. Sesuci kabeh min adbari rijal saking pira-pira dubure wong lanang. Fa anjaynahu mongko nyelapno ingsun ing Nabi Lut ahlahu lan keluargane Nabi Lut illa mar'atau kecuali bojone Nabi Lut. Qadarnaha nakdir ingsun ha imro'ah ja'alna tegese gawe ingsun ha imro'ah tak gawe ditakdirina kelawan sebab takdir kita tak gawe minal ghabirin saking wong sing melok kena azab ail bakina tegese kang karek kabeh fil azab ing dalam siksa wa amtara lan maringi udan ingsun alihi mengatasi kaum Nabi Lut
toron klan udan tenan. Wa ti almator hijaratus sijil iku watu sangka neraka sijil ahlakat hum. Kang rusak apa hijarah hum ing kaum Nabi Lut. Fasa among elek banget bisa elek banget apa mator mungkarin apa udan kang dikekno wong sing wis dikai peringatan. Bil adabi lan siksa mator hum utawi udan sing kena ning Nabi Lut, kena ning kaum Nabi Lut. Di kula terangno nggih masalah kelainan seks niku jelas haram. Meskipun yang sudah muqaddar sing ditakdir iku kita ora melo-melo. Dileng-eleng ya nak sing ikhtiari niku iso rubah niku dosa. Tapi nek dekne wis ditakdir kelainan, jika tidak fi'lu ya, tidak real melakukan itu ya dianggap wong saleh. Mulane tenggene Ihya, tenggene kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah niku wonten cerita tiyang mukhannis. Mukhannis bocah banci. Dia didesain pangeran pokoke banci. Seneng wong lanang, ora seneng wong wedok, terus macake gaya-gaya wong wedok. Niku jika jibillah wis diwatakkan begitu dan tidak melakukan sesuatu sing melanggar syarat, misalnya tidak melakukan liwat, tidak melakukan seks bebas, itu tidak boleh dikucilkan. Karena dia begitu itu takdir, napa? Takdir. Makanya ada cerita mukhannis meninggal, masyarakatnya tidak mau mensolati karena dia banci. Hanya ibunya sendiri yang menguburkan. Terus ada wali abdal di situ. Ini dicerita di kitab-kitab. Wali abdal tadi saged mukasyafah, diutus pangeran kan nyolati niku. Nyolati mukhannis tiang wandu sing dikucilkan nopo masyarakat. Makanya harus dibedakan. Orang gay yang amdan sebetulnya bisa normal. Dengan mukhannis wandu yang tidak melakukan kegiatan seks. Lan kula nu kadang-kadang nak teng lampu merah terus ono mukhannis yo duwe tak kei. Kadang-kadang kalau diprotes be santri-santri sing fikih. Gus, wong lanang nyerupai wong wedok nyerupai wong lanang ku dosa gedhe. Iya nek dene sing kepengin, dene yo ora kepengin. Dene yo ora kepengin nyerupai wong wedok, yo ora kepengin nyerupani wong lanang. Wis ngerti-ngerti dadine ngono iku. Itu benten, wis ngoten pangeran kersane ngoten. Di kula baleni malih ya. Sing dikritik Quran iku gawe sing amdan sing melakukan perilaku seks menyimpang. Tapi nak mukhannis sing takdiri, tak ulang lagi mukhannis sing takdir dan dia tidak melakukan seks menyimpang, itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu juga ada pilihannya sendiri. Kowe eling-eling. Jadi kowe ora oleh ngucil wong sing ngerti-ngerti takdire ngono. Ya sakake wong dene ora roh takdire. Orang-orang apa? Takdir. Nah kecuali kalau secara syariat dia melakukan pelanggaran, misalnya dia melakukan seks yang enggak benar atau punya kelainan apa, sing duwe akibat ning wong liya. Nah, itu baru kita ngukumi. Kalau ngendikane Nabi, umatku dihisab iku nak lagi omongane fisik gak malam tata kalam au tak malbih selagi tidak jadi aksinya nyata. Malam tak mal kemana diterjemah selagi itu tidak punya perilaku iya. Paham ya? Iku dono bedane cukup pepek wong ngono terus mbok gedeng wae iki mukhannis, wong lanang pokoke wong wedok iku dosa. Wong dekne dhewe ora kepengin seperti itu dan dia juga enggak tahu. Ya wis diceritakno ning kitab-kitab Ihya, diceritakno katalah cerita-cerita seperti itu. Akhirnya malah sing nyolatin wali abdal, jadi seorang mukhannis meninggal karena masyarakat itu mengucilkan, malah sing nyolati wali-wali abdal. Itu dikongkon pangeran, diutus pangeran bahwa itu hamba pilihannya Allah. Nah kita tidak pernah tahu. Paham gitu, terus ini cerita anonim kaum Nabi Lut itu ono fi'lu, eling-eling apa? Ada apa? Fi'lu. Mulanya teman ini disebut la ta'tunal fahisha. Berarti ada apa? Fi'lu. Ya kamu melakukan kejelekan. Paham ya? Berarti ada apa? Fi'lu. Ada perilaku melakukan kejelekan.